di bibir tapi alot dilakoni. Kepada siapa bu? Kepada siapa bu? Kepadamu. Kepadamu. Nggih. Salawat ayo salawat. Gusti Allah salawat. Muji mring Nabi Muhammad ingkang benjang peparing syafaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram sanggening para alim ulama, para kiai keparong somo rawuh ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula ta'zimi, ngarsanipun muallim murabbi ruhina, guru-guru kita, pengasuh Masjid An-Nas ingkang tansah kula muliaken, ngarsanipun Romo Kiai Fauzi Mahmud, ngarsanipun Romo Kiai Abdul Hamid, ngarsanipun Romo Kiai Ahmad Fauzi, ngarsanipun Bapak Ustaz Subhan dan sedaya para ustaz-ustazah Dewan Asatid ingkang tansah kula muliaken, ingkang tansah kula hormati, ngarsanipun sangyaning para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembating praja Pandam Panduming kawula dasih songsong agung wonten pemerintah Kabupaten Kebumen ingkang hadir ngarsanipun Ibu Wakil Bupati ingkang terhormat Ibu Hajah Ristawati ingkang tansah kula muliaken, miwa ingkang Romo ingkang tansah kula hormati, keluarga besar pemerintah Kabupaten Kebumen ingkang tansah kula hormati, Forkom Binca Puring, Bapak Camat ingkang hadir ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati Popon dan Ramil, Bapak Kapolsek dan jajarannya, jajaran Babinsa, Babin Kamtibmas yang sama-sama kita hormati, kita banggakan. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Bapak Suyono, anggota DPRD Kebumen mewah Ibu ingkang hadir ingkang tansah kula hormati, Bapak Kepala Desa Sido Dadi dal sedaya perangkat, semua perangkat, seluruh perangkat, kabeh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah sip. Ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula banggakan, jajaran panitia ingkang tansah kula muliaken, sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdi nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng Pak Bu kula dherekaken menekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil, sholawat salam kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawono Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tuan-tuan syafaatipun milai dunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal
bendera berkibar di depan pendopo kabupaten, di depan pendopo kecamatan, sadalan-dalan sangareping balai desa sepuring sekebumen. 17 Agustus gendera berkibar jam 10 dikibarkan gendera kelingan zaman Soekarno Hatta anggenipun maca proklamasi kemerdekaan. Mulane kalimat dibuka dengan rahmat Tuhan yang maha. Oke. Misal lan kula tanglet Bu. Ayo niki. Ngapunten, matur nuwun. Mpun lomba-lomba napa dereng? Lombanya apa? Oh, mangan kupat. Oh, kupat papat wargi Bu. Nah, lomba-lomba dalam rangka kemerdekaan bagus. Dalam rangka memeriahkan HUT RI 79 mantap. Dan acara nih tanggal 17 mulane diarani pitulasan. Acarane nang bulan Rajab mulane diarani Rajaban. Acarane nang bulan Mulud mulane diarani Muludan. Tumrape masyarakat situ jadi adalah dalil mulud dan yasinan tahlilan nang kitab apapun tidak ada. Anane Quran ana yasin ana tahlil ana solawat, tapi langka yasinan tahlilan solawatan. Mergane dalile pada baik karo tanggal 17 acara nih pitulasannya tanggal pinten? 17. Berarti pada baik orang gonku pada baik. Rajaban Mulud-muludan. Neng Quran wong nyatane Quran adalah 6666 ayat, 114 surat, 30 juz dengan berbagai macam nang kono apapun dimuat. Cara Mbah Hasnawi Kudus kaya niki. Ayate Quran kabeh 6000 punjul 660 rumuk 6666 kang 1000 nerangake perintah sekeh wajib fardu lan sunah kang 1000 nerangake larangan kang 1000 nerangake janjian kang 1000 nerangake larangan kang 1000 nerangake janjian 1000 pengancam ingkang medeni 1000 cerita dongeng kang peni 5000 kang 1000 nerangake tulada 6000 supaya ini apa? Supaya ngerti tur manjing dada 6000 kang 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen 6500 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur. Jadi singarane tahlil tasbih kue ana 100 ayat. Mulane kula yakin masyarakat Puring terutama Sido dadi niki dusun glonggong. Nggih. Glonggong. Lah sing mesti saben bar subuh pada wiridan. Apa mali Pak Dewan, Pak Suyono, Pak Manten niki termasuk ke. Wow, wiridan ora terima sing cilik-cilik tasbih sekelapa-kelapa. Mantep. Mulane dadi DPR mergane gentur wiridan. 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur ingkang swidak nyalini ayat kang disalini tinutur tamat 6626 ayat. Niki barokahe Al-Qur'an.
Jenengan wis luar biasa, pitulas-pitulasan, mulut-mulutan, rajab-rajaban hebat. Pertanyaannya adalah jenengan ngibaraken gendera, ditambah lomba-lomba. Tur kadangkala lomba-lomba ini kadangkala rame mung buru rame, ning kadangkala marai ora bener maring bocah cilik-cilik. Lomba nek khusus ibu-ibu PKK. Lombane adalah ibu-ibu, sing lomba ibu-ibu, khusus ibu-ibu. Acarane lomba untuk khusus PKK ibu-ibu, yasin tahlil melu lomba. Apa lombane? Terong. Terong, Pak. Jadi terongnya dikempit nang belakangan. Jadi memindahkan terong satu ke belakangan yang lain. Jadi uli mindah terongnya dikempit nang belakangan kaya niki, digasrul-gasrulna maring belakangannya tanggane. Rame-rame, humor-humor, gembira-gembira. Oh, sapa ngaros surat gemuyu. Tapi di dalam bocah-bocah kadangkala ana barang oli, kadangkala ora pantas kehibate kebumen. Ada sesuatu barang oli boleh angsal, tapi ana pertanyaan maning, oli Mas, oli boleh Mas, boleh. Lah pantes apa ora? Patut apa ora? Contoh Pak Tentara. Oh, kabeh sing pejabat garape kabeh. Pak Babinsa tengkep bundi pasar tengpeken ki ana duit 200.000 Mas Ulin ya ki mumpung ana diskon jam tangan iki 50.000 toko Pak Babin pinten papat 200.000 berarti oli papat wong sijine 50.000 papate ditumbas kabeh teng Pak Babin tuku kabeh tumbas kabeh beli semua. Apa yang terjadi? Daripada nganggur sijine lan sijine papate dinggo kabeh. Tangan kiwa, samparan tengen, samparan kiwa. Pertanyaannya boleh apa enggak? Boleh. Oli apa ora? Oli. Angsal napa mboten? Angsal. Tapi pertanyaan lebih dari itu, pantas apa ora? Oh, kudu menguli tok, oline oli, angsal. Tapi pantas apa ora? Patut apa ora? Pantas luwes kewes apa ora? Jadi ini barokai wong Jawa nduwe tembung olih ning kadangkala sokora pantes. Kenapa orang mboten saya ditonton bocah niku meniru apa yang dia lihat dan apa yang dia dengar. Jadi lomba wis rampung, bocah-bocah kedingan terongnya gede dawa. Digasrul-gasrulna. Berarti kan ini kok bocah akan mengingat apa yang dia lihat dengan visual mata mereka, meripate mereka semua disawang. Oh, terongnya gede dawa ditilap belakangan. Mulane kula matur kemerdekaan Indonesia wong nyatane kula jenengan termasuk Bu Hajarista nika sok napa nggih wujude melantunkan apa nih kan? Lagu 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita nggih. Angkane 3 17 8 45 aja humor ya, seneng ya, gembira ya, euforia ya, tapi maknanya nopo? Angka niku 17 8 45 bisa Indonesia merdeka diparingi oleh Allah kemerdekaan 17 10 45 niku nopo? 17 8 45 45. Silakan jenengan cek teng HP nek orang gawa Quran dibuka setan gepenge yuk. Ya HP kan setan gepeng sih. Dibuka guys setan gepenge, dicek nang HP baik nang Google atau nang aplikasi Quran mangga dibuka surat ke-8 ayat 45. Nek mboten lepat nih ke Quran surah Al-Anfal ayat 45. Kalimatnya adalah Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. He wong-wong kang padha iman,
walaupun kepethuk karo mungsuh wadkurullaha katsir sing akeh elinge karo Gusti Allah ben ngapa la'allakum tuflihun. Kemerdekaan Indonesia tumrape kula jenengan dadi kabegjan bejane masyarakat Indonesia paringane saking Gusti Allah. Wong dadi wong bejas iki kepripun akeh elinge cara kebumen beja-bejane wong kang lali si beja wong eling lan waspada. Ngene nggih. Lah wong sing iman sekalipun kepada karo mungsuh napa wadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun sing akeh elinge karo Allah la'allakum tuflihun agar jadi orang-orang yang beruntung. Wong sing bejah 845 jenengan nek teng Rama Kiai lagi duwe hajat apapun duwe perkara apapun diparingi supaya Allah maringi menang niku biasane ijazah niku sing diwa waca Quran ke-8 surat 45 ben dadi wong sing bejak mergane akeh elinge karo Gusti Allah. Tanggale pira 17 simbole napa ya carane eling 17 rakaat. Saiki wis merdeka alhamdulillah. Terus nopo? Pertanyaannya adalah barang acara merdeka Indonesia 17845 diacarakan kali Quran niku wau 845 niku wau kira-kira nang situ tadi kira-kira acara ne 17an mempeng le wiridan apa dangdutan ya mempeng le tobat apa le kumat jujur banget. Lah nggih luar biasa milo apa ya kita ambil pelajarannya ibrohnya pelajarannya pesan-pesannya 17 simbole 17 rakaat. Allah mung kepengin selawe menit diantara 24 jam waktu kita. Selawe menit mawon digawe maghriban 5 menit ngasar 5 menit 5 waktu mawon. Allah kepengin 5 menit ping 5 paling ora ya paling akeh selawe menit. Lah 23 jam lebih 35 menit silakan gue mikiri sapi, gue mikiri wedhus, gue mikiri kebun, gue mikiri pamean, mikiri gabah, mikiri banjir bangsane ini gak mikiri banjir, mikiri sebagainya, gue mikiri dunia. Allah mung kepengin selawe menit dalam satu hari kulon jenengan gue eling karo Gusti Allah be kadang kala kenene salat kenene mbuh mikiri apa rata-rata ora sapa-sapa Allahu Akbar sing kudune Allah ternyata mboten Allahu Akbar BLT Raskin itu maning kondangan birang-birang ya bisa punjungan nggih luar biasa arep teka langga sing digawa ora teka isin ini kaya niku pikirane ngana mulane syarate waline Allah niku adalah ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Satemene aulia Allah wali-waline Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Orang duwe rasa wedi, orang duwe rasa khawatir mergane nalikane pasrah-pasrahan salat wis pasrah tembunge inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wong sing bejak, wong sing bejo, wong sing beruntung wadkurullaha katsir sing akeh anggone eling karo Gusti Allah ben diparingi beja menang karo Gusti Allah. 17845 secara makna 17 simbole 17 rekangan go serana eling 845 wis ngarani 845 surat ke-8 ayat 45 dadi wong sing beja sing akeh elinge karo Gusti Allah. Allahumma
su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di wa zammi ummina zambi wa ghafaru dhunuballah wa zammi ummina zambi wa ghafaru dhunuballah sallallahu Muhammadin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina monggo sareng sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi Nabi Muhammad sifat-sifatipun pun boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang memuji terang repote sebab wajahe katingal jelas katos rembulan tanggal 15 watake sabar manahe ikhlas tentang miskin piyambake welas sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi Gusti Allah iku siji ora ana kang medani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa-sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa gawe langit lan segara titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina maulaya salli ala habibikal mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya rabbi ala
Mustafa Salim ya Rabbi ala nabiyyikal mujtaba Salim ya Rabbi nabiyyikal mujtaba Wadilam dam Muhammad wa Bakri Siddiq Khira Siddiqi Siddiqi Sayyidil Khulafa Narju min fadlil Mawla An'im lana bi shifa Maulaya Habibikal Mustafa Salim ya Rabbi ala nabiyyikal mujtaba Salim ya Rabbi nabiyyikal mujtaba Wadilamdah Muhammad Umar ibn al-Khattabi Mubasyaran bil jannah wa bi'adli syairan Narju min fadlil Mawla aslih bihi alana Wadilamdah Muhammad Uthman ibn al-Affani Kanzal hayya wal iman wa mustakatu afa Narju min fadlil Mawla iqdi hawa ijana wa nilamda Muhammad irmal ali haidara sihr nabiyil wali wa sayyida syurafa narju min fadlil Mawla farij bihi hammana Maulaya salli ala habibikal Mustafa Salim ya Rabbi ala nabiyyikal mujtaba Salim ya Rabbi ala nabiyyikal mujtaba Al-Basirun Nadir wa Sirajul Munir Al-Basirun Nadir wa Sirajul Munir Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi sallallahu alaihi Al-Basirun Nadir wa Sirajul Munir Al-Basirun Nadir wa Sirajul Munir Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi sallallahu alaihi Allahumma shalli ala Muhammad 17 8 45 bulu papat 5 Quran niku nggih sedangkan merdekane Indonesia karo Quran nikari tumurune Al-Quran zaman Kanjeng Nabi dereng ditulis Jeng Nabi nampa saking Jibril saking pangeran kalau Gusti Kanjeng Nabi langsung saking pangeran niku namine hadis qudsi lah niki saking lantaran Jibril Quran saking Allah pangandikan yang pangeran kalamul
kalamullah, kalami Gusti Allah lantaran Jibril kepada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nampa wujude firman pangeran, dawe pangeran tularaken karo para sahabat, urung ditulis zaman Sayyidina Utsman per lembar ditulis. Tapi tulisan Sayyidina Utsman, Quran zaman Sayyidina Utsman urung ana harokate, urung ana syakale, urung bisa bedak nanti fathah, nanti kasrah, nanti dhamma. Diparingi zaman Nabi Muhammad dereng wonten tulisan Quran. Zaman Sayyidina Utsman Quran mulai ditulis, tapi urung ana syakal, urung ana harokat. Oleh ulama berikutnya yang namanya Abu Aswad Ad-Du'ali diparingi syakal, paringi harokat, urung ana titik-titike. Oleh ulama berikutnya diparingi titik siji, titik loro, titik telu oleh murid-murid Abu Aswad Ad-Du'ali. Dan jenengan ampun kaget kalau orang-orang Maroko, orang-orang Libya, orang-orang Afrika maca Quran beda karo maca Qurane Kebumen. Angger teng Kebumen sae kepenak senajan duwene hono coroko esi bisa mengikuti alibata. Hija iya senajan hono coroko doto sawala padha jaya nyomoga potrongo. Ning logate Kebumen masih bisa mengikuti huruf hijaiyah, masih bisa fasih maca Al-Quran. Tapi ada saudara kita nang daerah Afrika maca Quran ra bisa kaya kulon jenengan nang kene. Mulane ada yang namanya qiraah sab'ah, qiraah asra, cara baca Quran yang berbeda, beda logate, beda-beda. Buka niku ning mboten percaya YouTube apa TikTok wonten. Ada saudara kita nang Afrika maca Quran ora bisa. Wadduha walaili idza saja, mboten saged macane pripun? Wadduha walaili idza saja mawadda'aka rabbuka wa ma qala. Logate Kebumen logate kados niki. Jangankan pada Jawa Tengah, Cilacap, Bumen, pada Jawa Tengah. Napa malih mengko Tegal? Tegal beda maning Bu. Logate belakangnya ada akhiran o. Pimen. Mangendog. Jadi logate ini kan sudah beda. Brebes, Cirebon, saya logate sampun beda. Apalagi umat Kanjeng Nabi beda benua, beda negara dengan logat yang berbeda-beda. Dan niki perbedaan. Quran karo Indonesia lebih dulu Al-Quran, tapi nyata nih Quran nih surat ke-8 ayat 40 ini menggo pengeling-eling kulon jenengan 8 simbole Agustus 45 simbole wis ngarani onten kalimat la'allakum tuflihun. Orang-orang yang beruntung iku sapa? Tumrape masyarakat sido dadi sing akeh elinge karo Allah lantaran 17 rakaat salat 17 rakaat. Salat 17 rakaat. Cara jawane dilakoni aja telat. Ayo do sregep sembahyang tansah manembah mring Gusti Pangeran. Ayo niku salat cagake agama. Ayo dulur padha nglakonana uripane ngalam dunya. Ora suwe mula aja neko-neko. Sholawat ayo sholawat, sholawat iku nentremke ati, uga dadi tombo ati. Ha memuji dateng Kanjeng Nabi. Apa le mung Kanjeng Nabi? Lah iya ngepasna telenggong nggih. Sholawat ayo sholawat, Gusti Allah ya sholawat. Muji dateng Nabi Muhammad ingkang mbenjang peparing syafaat. Cara sholawate ya Rabbi sholli ala rasul li Muhammadin siril ula al-anbiya wal mursalin al-ghuri khatman awala. Pokoknya nek jiwane jiwa dangdut nggih, jiwane jiwa campur sari. Mbok selawat kadang-kadang malah diparingi
senggakan. Ayo niki. Ya Rabbi sholli ala Rasuli Muhammadin siril ula. Karepe nyenggaki alayong. Ayo niki piye? Karepe nyenggaki. Al anbiya wal mursalin al ghori khatman awala. Nggih Mas, paring nggih. Iki apa kelalen lah. Salat 17 rakaat dilakoni aja telat. Ayo do sregep sembahyang do manembah mring Gusti Pangeran. Niku maknane nggih Bu nggih 17 bulu 45 mulun jenengan nek duwe perkara ben diparingi menang biasanipun mbah niku paring ijazah niku Quran 8 surat 45 niku apa rebutan apa
rebutan balon apa rebutan apa ngoten ben diparingi menang niku sing diwaca. Kula gadah perkara masuli niku sing diwaca ben diparingi menang karo Allah. Simbole adalah sing kathah ilinge karo Allah. Quran surat ke-8 ayat 45. Nggih alhamdulillah pikantuk oleh-oleh ibu mangke kondur oleh napa ngaji dalu niki ben diparingi menang karo Allah sing kathah elinge karo Gusti Allah. 845 tanggale kok 17 simbole 17 rakaat. Islam ISLAM ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Isa subuh luhur asar maghrib. Isa subuh luhur asar maghrib. ISLAM Islam dadi wong sing selamat. Islam ingin selamat laksanakan ajaran Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat terutama kang 17 rakaat. Allahumma ya robbal. Lah pertanyaannya lagi, hubungannya apa jiwa nasional dengan jiwa religius? Sedangkan Kanjeng Nabi niku pemimpin agama, ya pemimpin negara. Kanjeng Nabi niki yang kita peringati lahirnya pemimpin agama, ya pemimpin negara, ya cinta dengan bumi kelahirannya. Arab niku mula Kanjeng Nabi ngagem busana Arab mergane bukti cinta dengan tanah air, bumi utah getih, bumi tumbah darah. Ngaten Rin, ibune kan zaman Pak Soekarno. Nikula kan mboten zamani, kula zamani Mbak Gus Dur pemboten. Zaman ding ning mboten semerep seniki teng foto, teng YouTube. Zaman kula lahir kan 2000 dadi mboten ngertos Mbak Gus Dur kados napa ngertos seniki teng TV, teng HP, teng napa mawon. Lah zaman sederenge merdeka masih 45 tapi dereng merdeka 1 Maret tanglet Pak Tentara onten acara pembentukan Badan Penyelidik Usaha-Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia, disingkat BPUPKI. Cara Jepangnya apa Mas? Dokuritsu Zumbi Kosakai. Kalau yang PPKI Dokuritsu Zumbi Inkai, itu PPKI Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Ibu ini nilai sejarah pinten sih? 50. Alhamdulillah. Ngaten. Niki mengulas sedikit sekedik. Hubungannya maksudnya hubungannya apa Mas? Jiwa bernegara kalau jiwa beragama. Kayak niki. Lahirnya Piagam Jakarta sidang tanggal 22 Juni 1945 itu melahirkan yang namanya Piagam Jakarta. Piagam Jakarta monine sila pertama adalah ketuhanan dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Tapi barang lahir kalimat niku Indonesia geger. Kenapa? Pejuang Nusantara bukan hanya orang Islam saja, ada dari kalangan Hindu, ada dari kalangan Buddha, ada dari kalangan Katolik. Semua agama orang pandang agama suku ras dan budaya, orang pandang ku warna kulite, karena sama-sama duweni Nusantara, ngusir Belanda, ngusir Portugis, ngusir Jepang. Ini ku apa yang terjadi loh? Sedangkan kemerdekaan ini adalah milik untuk kemaslahatan semua umat, bukan satu golongan. Kemaslahatan semua umat. Sedangkan sila pertama onten kata-kata Islam, berarti sing Hindu loh. Kinyong sila pertama anak Islame, nyong utuh Islam berarti nyong utuh bagian Indonesia. Loh, sila pertama anak Islame, lah nyong Buddha berarti nyong utuh bagian dari Indonesia. Loh, sila pertama anak Islame, saya Katolik berarti saya bukan bagian dari Indonesia. Semua merasa bukan Indonesia. Kenapa? Sila pertama mengatakan ketuhanan dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Ribut Pak, jadi masalah. Jadi masalah. Kayak Islam dianak emaskan, dianak agama dianak tirikan.
Indonesia pemerintahannya kayak ngeblok satu agama, sing liyane Islam ribut, pengen pisah, pengen pegat, pengen pisah. Sulawesi yang mayoritasnya daerah Manado pengen metu, NTP Maluku pengen pisah kabeh, ribut kabeh. Akhirnya Bung Karno lantaran Gus Wahid Hasyim termasuk dari anggota panitia 9 waktu itu, dan panitia 9 diantaranya anggotanya adalah Gus Wahid Hasyim bin Hasyim Asy'ari, dititipi oleh Bung Karno, Gus kula titip Piagam Jakarta, tolong Indonesia ditirakati kali abain jenengan, antara umaro dan ulama bersinergi, antara pemerintah dan orang-orang terutama tokoh-tokoh ulama dan umaro saling bersatu padu, ora kena ginggang sak rambut. Mulane kalau zaman dulu alun-alun kudu jejeran ngarepe ana pendapat atau keraton ngarepe ana alun-alun, ngarepe maning ana pasar. Jadi elemen ana keraton, alun-alun, pasar karo masjid agung ora kena ado-adoan. Kalau konsep zaman dulu keraton Jawa, keraton Islam, alun-alun wong nyatane tempatnya masyarakat dolan-dolan, jenenge be alun-alun, panggonane wong bingung. Lho kok bisa? Lah ya sing teka ndeleng wong jagong, sing jagong ndeleng wong teka. Alun-alun sih. Lah iya sing teka ndeleng wong jagong, sing jagong ndeleng wong pada deleng-delengan sitane. Lah alun-alun tempat hiburan masyarakat waktu itu. Keraton wong nyatane papan dununge keraja, baik itu adipati cara kabupaten yo bupati. Ngoten. Jadi rumah dinas bupati depan ini ku alun-alun ono masjid agunge, berarti tempat dununge para ulama, dan juga ada pasar perekonomian, ora kena pisah, ora kena ado-adoan, kudu bersinergi antara masyarakat kumpul, antara ulama nang masjid niku dan para ekonomi ahli-ahli ekonomi teng pasar, dan keraton orang-orang keraton kudu bersatu padu, ora kena pegat, ora kena pisah. Mulane jenengan kudu konsep keraton zaman dulu alun-alun ngarepe biasane ana masjide, jejere ana lapas atau pakunjaran niku, simbole tempate ngaten niku wonten pasare, wonten masjide. Dadi keraton, alun-alun, pasar, masjid. Niki mboten kena petal, kudu bersatu padu. Mulane teng keraton Jogja atau zaman dulu Banyumas ana Masjid Nur Sulaiman, ngarepe nang wetane ana pasar Banyumas, tengah ana pendopo, tengah maning wonten apa alun niku konsepnya seperti itu, memberi makna antara tokoh keraton dengan ulama dan masyarakat dan ahli ekonomi ora kena pisah. Niku kemakmuran, simbolik kemakmuran, ben masyarakat bisa mengawal jalannya pemerintahan dideleng. Oke, pemerintahane bener apa ora, melenceng apa ora, disawang nang ngarepe alun-alun. Anak ulama ora kena adoh kang masjid niku, jadi keraton ora kena adoh kang masjid. Mulane konsepnya wong Jawa kita contoh. Iya ya, jadi 4 komponen ora kena pegat. Keraton simbole umaro kita, pemimpin kita, keraton niku, alun-alun tempat berkumpulnya masyarakat, kawula tawa masyarakat niku kulon jenengan sami, ngaten. Kemudian pasar tempatnya dununge kulon jenengan Jakarta pada ahli ekonomi. Nomor 4 adalah masjid, nang kono wonten sinau, ngaji, khutbah dan sebagainya, ngaji tapi ketengeriku sedoyo tolabul ilmi, simbole tempat edukasi pembelajaran niki simbole. Tadi oh iya oh ngaten. Mbah Hasyim Asy'ari diparingi oleh Bung Karno, titipane diberikan kepada Gus Wahid. Gus kula titip niki, monggo diturakan kali apa jenengan. Mbah Hasyim Asy'ari mriyatini Piagam Jakarta, gedene Indonesia ora bain-bain, wong mriyatini negara ora main-main. Nah, ini Mbah Hasyim. Nah, iki hubungannya karo kemerdekaan Indonesia bukan milik satu golongan, tapi merdeka Indonesia milik semua umat yang ada di Indonesia. Mulane oleh meriatini ora bain-bain. Mbah Hasyim Asy'ari minta waktu 3 hari gue meriatini Indonesia lantaran Piagam Jakarta. 3 hari nopo? Mbah Hasyim Asy'ari berpuasa. Selama 3 hari puasa, Mbah Hasyim Asy'ari mengkhatamkan Quran 30 juz, 3 dina rampung. Kemudian setelah 3 Quran rampung, Mbah Hasyim Asy'ari mengkhatamkan suratul Fatihah. Pinten ayat Bu? 7.
Gampil nopo gampil? Gampil, mung pitung ayat Fatihah selama 3 hari dibaca Mbah Masyari, telung dina diwaca ping 350.000. Ini Mbah Hasyim perjuangannya napa mriyatine Indonesia. Telung dina puasa, telung dina khatam Quran, telung dina mriyatine maca Fatihah sebanyak 350.000. Ketika badhe sare salat hajat mung 2 rakaat. Pinten Bu? Kalih rakaat. Cuma 2 rakaat Bu. Mung loro. Gampang. Wajar istamawon duhur papat, padewan duhur papat, ngasar papat, kulo maghrib telu, ngisa papat, pip gampang. Apalagi cuma 2 rakaat. Sapa-sapa mampu, insyaallah mampu. 2 rakaat. 3 hari berturut-turut sholat hajat 2 rakaat. Rakaat pertama yang dibaca adalah Al-Kahfi ping 40. Pinge gue nggih Bu, pinge gue. Rakaat kedua yang dibaca At-Taubah ping 40. Ya, ini kita tilih merhatiin orang main-main, orang bain mantep besi Masari rampung tirakan meriatin ngerialdai Indonesia. Hasilnya adalah kemerdekaan ini bukan milik satu golongan, tapi untuk semua umat yang ada di Indonesia. Gibah, lah yo mulane tetap kita bertuhan, semua agama bertuhan, inggih, tapi jangan kalimat Islam yang digunakan, tapi menggunakan kalimat dengan kata ketuhanan yang Maha Esa. Dihapus 7 kata di belakang ketuhanan yang mengatakan dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya. Dihilangkan kata-kata itu, maka cukup dengan kalimat ketuhanan yang Maha Esa. Kita semua agama bertuhan, dan kita menolak ateis, kita menolak komunis, kita tetap bertuhan, cuma cara versinya umat masing-masing, bineka tunggal ika. Inilah mulane wong beragama ya bernegara, bernegara ya beragama. Dicontohkan oleh ulama pahlawan nasional kita, panjenenganipun Simbah Yai Haji Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Hadratus Syekh niku titel orang main-main Pak. Caranya berupan masulin. Titel Hadratus Syekh itu syarat ketentuan berlaku. Kalau terima titel Al-Faqih, titel Al-Faqih itu syaratnya minimal apal 2000 hadis sahih. Gelar Al-Alim apal seprapat Quran. Gelar Al-Alamah apal 30 juz Quran. Ibu ini kan malah apal 40 juz. Jus melon, jus apel ya. Iya, di sini kula pokoknya mantep, pokoknya panganan banter. Gelar Al-Faqih itu apal 2000 hadis sahih minimal. Gelar Al-Alim apal seprapat Quran. Gelar Al-Alamah 30 juz Quran di luar kepala. Gelar Al-Syekh niku minimal apal di luar kepala 2 rujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim. Tapi nek nganggo gelar Hadratus Syekh, ora terima Al-Faqih, ora terima Al-Alim, Al-Alama, Al-Faqih, Al-Arif billah, tapi kesudah kalimatnya Hadratus Syekh niku syaratnya adalah di luar kepala ngelodok perkara 6 rujukan induk hadis yang namanya Kutubus Sittah. Apa saja? Sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah. Niki Mbah Hasyim Asy'ari. Mas, apakah ada ulama perempuan? Ada. Salah satunya yang sareng kali Mbah Hasyim Asy'ari waktu itu mendapat gelar Hadratus Syekh adalah ulama perempuan dari Palembang, namanya Syekhah Fatimah Al-Falimbani. Falimbani berarti memberi makna asalnya dari Palembang. Kaya Syekh Nawawi Al-Bantani saking Banten, Syekh Soleh Darat As-Samarani saking Semarang, Syekh Mahfud At-Termasi saking Termas Pacitan. Dan lajeng wonten malih Syekh Yasin Al-Fadani saking Padang, Al-Minangkabawi saking Minangkabau. Minjang mugi-mugi wonten Syekh Suyono. Oh ya, Al-Sido tadi. Ya Allah, semoga-moga barokah niki Pak Dewan nggih, luar biasa niki. Mula kula matur dari 4 komponen itu, keraton, alun-alun, masjid, pasar, bulane saling bersinergi. Lah ini yang diinginkan oleh Pak Bupati dan Ibu Wakil menika antara umara, ulama
kawula wujude masyarakat kula jenengan sami menika bersatu padu mujudaken kebumen ingkang tesih anu beriman nggih Bu nggih. Napa oh semarak ampun ganti. Berarti mun mboten beriman. Bersih, indah, rapi, aman, nyaman. Enggak ada sih. Semarak Bu napa? Sejahtera, mandiri, berakhlak bersama rakyat. Akhlaknya, akhlak Kang, akhlak. Oh, berarti nek menawi beriman iki mboten nonton jane mboten nonton tembung beriman nggih. Berarti seniki mun gantos. Tapi sama slogannya, yo beriman ya semarak. Nggih Bu nggih. Niku sampun dangu dikantos. Mboten nambahi. Ya Allah, niku doa nggih. Oh. Bumen pancen main. Kayak nih, mboten nonton iman nggih. Nggih. Mulane dados ya beriman ya semarak nggih ngaten nggih Bu nggih. Berarti masih dipakai beriman ya semarake sami nggih. Oh nggih. Niku doa. Jadi slogan-slogan niku sebagai doa nggih niku kan bercahaya. Artinya apa? Mbunyung silat seberang ngerti ya. Bersih, elok, rapi, ceria, hijau, aman, jaya. Ini bercahaya. Ceria ya. Aman jaya. Ceria. Cari dadi amal jariah nggih percaya nika bersih elok rapi ceria hijau aman jaya nika teng lagu gending Cilacap nika nggih niki beriman Semarang Ibu nggih niki luar biasa Kebumen yo beriman Semarang dalem beriman Semarak Semarak beriman Semarang tok Semarang tok ora beriman ya percuma nggih niki alhamdulillah doa kita datang Burista datang sedaya keluarga ini paring sehat nopo hajate paringi kabul amin Allahumma ya robbal alamin molimo iku larangan agama uga dadi larangane negara sing kirana mergo kabeh iku dosa sing akhire dadine urip sangsara debien nganti tekan saiki ora ana wong sugih mergo judi lamun sira kepengin sugih bondo sing akhire dadine urip sangsara Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholat daimatan bidawami wa makasiya bidawami malam tirakatan malam 17 wonten acara tungo sareng ora mung karnaval tok ora mung monggo karnaval meremehkan utari silakan monggo tapi lebih dari itu adalah konkelingan para luhur mulane malam tirakatane dikhususkan dungaken para pahlawan waladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman mulane kula jenengan saged muji Kanjeng Nabi
Nabi ini kan lantaran mulane kula matur kita hari ini maca Quran ora bisa kalau tanpa Abu Aswad Ad-Du'ali, ora bisa tanpa Sayyidina Utsman, ora bisa para kiai kula jenengan sing nerangaken iki diwaca apa iki diwaca apa, ana idgham wonten idgham ghunna wonten idhar wonten ikhfa sedaya hukum-hukum tajwid tengkur Quran kula jenengan saged maca Quran dengan kepenak lantaran para kiai kula jenengan. Kita bisa muji Kanjeng Nabi kalau membayangkan Kanjeng Nabi kayak apa ora bisa. Mulane ibu bisa ngenang Kanjeng Nabi lantaran Syekh Ja'far Al-Barzanji sing aran kitab Maulid kitabe jenenge Maulid Al-Barzanji, diwaca Barzanji, cara Jawane acarane berjanjen. Gini nggih, perjanjian inggih acarane perjanjian ngapa yo menggaung atas gede banget orang apa kayak mangat perjanjian mangat berjanjian mergo sing diwaca adalah Maulid Al-Barzanji karanganipun Syekh Ja'far Al-Barzanji. Kalau lare-lare sido dadi nika senengin apa Simtud Duror sing aran sapa Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahibus Simtud Duror. Kalau bapak-bapak senengin apa tiba nggih Pak Ad-Dibai sing aran sapa Imam Wajihudin Abdurrahman Ad-Dibai ingkang aran kitab Maulid Dibai niku sing aran niku. Lah kita halo coba nganti kepengin karo Kanjeng Nabi lewat berjanji, kepengin karo Kanjeng Nabi lewat napa Simtud Duror. Marhaban ya nural aini marhaban jaddal Husaini Allah marhaban. Ibu nek maca pripun? Marhaban ya nural, ampun nurul nggih, mboten nurul nggih, nural nggih. Marhaban ya nural aini marhaban jaddal nggih ampun jaddal nggih mboten jadal ning jaddal penekanan nggih mboten nurul ning nural mboten jadal ning jaddal gimana nggih ya dadi mantep niki. Marhaban ya nural aini marhaban jaddal Husaini marhaban ya bisa membaca Quran lantaran bahkan kita bisa mendengarkan solawat mendengarkan Quran teng masjid Anas menika mergane lantaran guru-guru kita sing ngislamaken kula jenengan wonten Syekh Nur Rahman cara Jawane napa Mbah Singandanu nggih leres. Niku lantaran para pepundhen, lantaran para luhur sing wis babat. Loh, kita hari ini jagong lenggah kepenak. Orang ana teror, orang ana intimidasi, orang ana perang, orang ana rudal berterbangan, orang ana wong bedil-bedilan mboten. Beda negara kanak-kanak Bu prihatin kita nyawang nang TV apa HP TikTok nikah prihatin nggih Pak tentara nyawang ya Allah bayi-bayi pada melas. Nggih, melas. Mati ana sing kada sing mati kada sing kerangan gizi nih kok melas ngaten ya Allah penjajahan Palestina oleh Israel nika ya Allah melas arep ngapa-ngapa ora bisa salat ora bisa jaman ning arep acara kaya niki mududan mboten saged-saged mboten saged-saged acara nang toa masjid musala hayya 'alas shalah mboten
mboten saged-saged. Wong lagi salat dhewekan tonyor-tonyor bedil. Ayo minggat, ayo munggah. Ana tangki lah, teng nika. Tangki. Napa? Teng nika ya Allah melas ya Allah. Salat ora bisa zaman ini gawe acara kaya niki. Niki bejane Kebumen, Bu. Negarane aman, nyaman, ora ana huru-hara. Alhamdulillah. Loh, nyaman iki. Tang lepat tentara nika sing semobat mabit ngana-ngana di sawang nika melas. Negara kanang-kana ya Allah ketone adem ayem tenten ketingale ning secara batin gerus melas. Ketingale negarane makmur ning nyatane arep sembayang ora bisa. Mergane napa? Diktator niku presiden misale ya Allah melas arep ngadan ora uli. Adan kudu nganggo basa negarane dhewe kajang nganggo basa Arab. Lho coba nek dipraktekno nang Kebumen adan karo basa Kebumen. Adan aja basa Arab pripun nganggo basa Kebumen. Allah gede banget. Allah gede banget. Ora bisa, Bu. Nggih, salat ora bisa nganggo basa dewek ndak bisa. Salat itu harus bahasa Arab. Adzan ngeten niku memang dulu ada Pak Tentara nggih. Niku napa sing presidene medeni banget nika geting karo Islam, orang Islam ndak boleh acara adzan ndak boleh. Lah bejane Kebumen adzan dari adzan gede banget masjide, pirang-pirang malih situ dadi makmur, masjide aman, nyaman nggih Bu nggih. Saking nyaman endine-endine masjide kosong, aman aja. Dan nika, lo coba lo dari digelar toa arep acara sholawatan, ya Allah kepenak. Ini termasuk sing kudu wajib disyukuri. Ya Allah nyawang kana ya Mas ya. Wong arep ngatur ngaji tok ora bisa. Zamane ngaji dadak kumpul-kumpul kaya niki biayane kathah. Salat dhewekan tonyor-tonyor sirahe karo bedil minggat. Tutuke karo bedil nang tentara-tentara Israel nika Zionis nika melas. Mulane niki wajib bersyukur manggon nang Indonesia terutama Kebumen. Mergane napa? Umaro ingkang mendukung kegiatan agama, ulama yang bersatu padu dengan umaro. Hasilnya niki ngaji kari ngaji, sholat kari sholat, tidak ada ancaman, tidak ada intimidasi, tidak ada perang-perang gegempuran di nonton. Ya Allah, mulane wajib syukur. Ramung syukur kelingan para luhur kari mendoakan. Loh, ibune diwulang karo Allah langsung loh. Nopo haji kulon jenengan ngana-ngana doa-doa nglakoni 5 perkara. 1 ihram, 2 wukuf Arafah, 3 tawaf mutri Ka'bah, 4 sa'i Safa Marwah, nomor 5 tahallul, nomor 6 tertib. Ihram, wukuf, tilik Jabal Rahmah. Kelingan Nabi Adam Hawa bertemu di sebuah bukit kasih sayang Jabal Rahmah. Nomor 3 napa? Tawaf mutri Ka'bah nang kono ana telapak kaki Nabi Ibrahim ora ilang nang alam dunya. Allah mengabadikan telapak kaki Nabi pijakan Nabi Ibrahim ora ilang gawekna jenenge makom Ibrahim. Ada lagi tempat bermain anak yang soleh Nabi Ismail, Allah gawe yang namanya Hijir Ismail. Coba wonten Hajar Aswad, wonten Hijir Ismail, wonten nomor 4 sa'i lari-lari kecil bolak-balik mimpi itu antara Bukit Safa Bukit Marwah. Kelingan Siti Hajar mondong bayi alit si Nabi Ismail alit ngerini ga kelingan iya ya Allah mawon kepengin masyarakat Kebumen aja kelalen karo sejarah. Dan aja lupa, jangan lupa dengan sejarah. Nanti kita adu-adu maring Ka'bah, adu-adu maring Mekah Medina, mung daya-daya ziarah. Kon ngapa? Kon kelingan. Iya ke Ka'bah sing dibangun malaikat zaman Nabi Adam wis ana sing kalimate inna awwala baiti wudi'a linazil alladzi bi Bakkah mubaraka wa hudal lil alamin. Kita latihan nang situ tadi fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Latihan dulu ben bisa saged dugi mriku fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Wajah kita menghadap Masjidil Haram teng mriku wonten Ka'bah. Allah mawon kepengin kula jenengan aja kelalen. Mulane malam tirakatan kelingan ana BPUPKI niku rapate sebelum merdeka, PPKI rapate setelah merdeka. Lu coba betapa perjuangan ngelawan Jepang, ngelawan Londo 3,5 abad. Ya Allah, mulane niki acara HUT RI kudu akeh pelajaran yang kita dapat. Orang mung karnaval saja, orang mung euforianya saja, tapi pelajaran mendalam ben tambah syukure karo Gusti Allah
Allah, iya ya siki kari kepenake, iya ya orang datang babat-babat, iya ya orang datang manggul bedil, manggul senjata, iya ya orang anak sing sholat diancam ndak ada, garis nyaman merdeka. Mung PR adalah Indonesia merdeka, tapi PR adalah atine wis merdeka apa urung? Apa nanti urung merdeka? Ono ati sing kepriwe? Atine tanggane tuku kulkas, atine panas. Kue atine durung merdeka. Indonesia merdeka, wis kepenak uling ibadah nggih, adzan kari adzan betul, acara kari acara nggih, kumpul kari kumpul alhamdulillah, orang mung kumpul tok malah pejabat same rawuh nggih, didukung oleh sahibul wilayah sekalian niku nggih. Tapi pertanyaannya adalah negara ini merdeka, hati ini merdeka napa durung? Mulane kulon jenengan ibu-ibu, bapak-bapak niki padewan ngagem peci warna hitam, ibu wakil ngagem busana hitam, ireng mas-mas, bapak-bapak ngagem kupluk utawa songkok warna hitam, kula blangon ireng niku maknane iri dengki ora pareng. Ireng niku iri dengki ora pareng nggih. Niki Masya Allah, niki ireng niku maknane iri dengki ora pareng. Indonesia merdeka betul, hatine wis merdeka apa durung? Karo lidah ini masih muda mencaci maki orang, berarti lidah urung merdeka. Atine esi ngendong jagat ketone peteng gara-gara dendam, berarti atine durung merdeka. Anak kalimat kayak niki sing biasane kulun jenengan lontarkan, niki berarti pun tanda-tanda urung merdeka. Pripun? Nek kowe apik karo aku luwi apik karo kowe. Tapi nek kowe jahat karo aku ngungkuli jahat maring kowe. Itu biasanya kata-kata diucapkan. Itu pada pewong niku urung dadeg-dadeg, urung merdeka. Kenapa? Karena dijajah nang wong. Jajan apa nih? Karena didikte oleh orang. Berarti hidupnya masih muda didikte oleh orang lain. Kenapa? Nek wong liya apik dheweke melu apik, nek wong liya elek dheweke melu elek. Berarti masih bisa didikte. Si kena didikte nang wong liya, si kena dijajah nang wong liya. Kudune pripun merdeka dong hatine? Kalimatnya apa? Nek kowe apik karo aku soyo-soyo ngungkuli apik maring kowe. Tapi nek kowe jahat karo aku tetep apik karo kowe. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan, berbuat baik kepada mereka, Gusti Allah nyapakan ganjaran gede ringan di bibir tapi alot dilakoni. Gini nggih? Mulane merdeka, mau merdeka kowe angel. Berarti atine si didikte nganggo kata-kata nek kowe jahat, aku lebih jahat. Tapi kudune pripun? Nek kamu bagus kepadaku, saya lebih bagus kepadamu. Tapi nek kalau kamu jahat kepadaku, aku tetap baik kepadamu. Amin Allahumma. Kepada siapa bu? Kepada siapa bu? Kepadamu. Kepadamu. Nggih ya Allah. Niki mulane luar biasa niki pelajaran. Napa? Pelajaran gede, pelajaran agung 17.845 ketone sepele bisa biasa nindin-nindin kita mengucapkan, tapi kita bedah makna dari 17.845 dan napa ya? Makna dari urgensi, waduh kemandan bahasa nih anak-anak, urgensi atau apa ya, makna apa yang kita dapat dari 17.845 ben atine saya merdeka. Tapi nek atine urung merdeka berarti tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kipas angin ibune sing muter. Berarti atine durung merdeka nggih. Atine tanggane tuku kijang tangi turu kejang tanggane tuku sedan ora waras malah tambah edan. Berarti urung merdeka. Tanggane tuku Avanza tangi turu ngelus dada, tanggane tuku Pajero panas jaba. Berarti dereng merdeka. Mulane kita diperingatkan oleh Blangkon
oleh ageman Ibu Wakil, oleh kopi uga ageman rasukan Pak Dewanika ireng maknane napa Bu wau? Iri dengki ora pareng. Pak Tentara ngagem ijo, ana irenge ana coklate. Maknane apa Pak Tentara? Ijo niku maknane iki lho jodoh. Ya. Kok busanane coklat, tonton coklate. Coklat niku maknane cocok dan melekat. Lah niku ijo iki jodoh, coklat cocok melekat, ireng niku nggih wonten lorek-lorek ireng, iri drengki simbole maknane iri drengki mboten pareng. Kenapa? Karena iri drengki timbul maksiat yang lain, fitnah sana, fitnah sini, caci maki sana, caci maki sini. Karena semua itu asal saka penyakit hati, asal saka iri, asal saka dengki, timbul yang lain, fitnah sana, fitnah sini, kompor sana, kompor sini, asal ini kustunggal napa penyakit hati. Naudzubillahi min tur ngaten. Kita juga kadangkala urung merdeka. Kenapa? Gampang mendikte orang lain, medit dan sombong. Contoh nggih, kula lagi jagong grok, wonten bapak-bapak liwat, sret liwat, kula matur, bapak-bapak niku mboten takon, mboten ora nilingak babar blas. Dingklu kaya iki ngetegeng bae mlakune kaya niki, kaya niku kaya mrengkunung ketone ketingale. Akhirnya kula punya anggapan, wong ora gelem takon, sombong amat. Kan kaya niku, sombong amat, ora gelem takon kaya niku. Satu. Nomor dua, kita mudah menghakimi orang lain medit pelit. Contoh, kula jagongan nang teras, tanggane gula panen rambutan. Otomatis kan mung jenenge tangga nggih, apa niku nrimo nyawang tok ya apike ya direbeli sekilo 2 kilo. Umpamane tek sawang ya Allah wite telu panen kabeh, kuning kabeh, abang kabeh, rambutan panen. Ternyata telu-telune ditebasna kabeh. Ya sing loro setengah ditebasna, sing setengah konsumsi keluarga yang go keluarga. Lah kula sebagai tangga mung trima nyawang karo ngelek itu. Akhirnya kula kan batin, ya Allah, semana kae nyung ora diwai. Kan kaya niku nggih, Pak. Semana kae nyung ora diwai pancen medhit, pelit, betitil, kumet. Kata-kata sewarna-warna. Nah, dari dua kata ini, sombong dan medit, pertanyaannya adalah teng kitab tasawuf itu tidak ada pembahasan medit dan sombong. Yang ada adalah karepe ngarep-arep diwai. Nomor dua adalah gila hormat. Karena kata-kata sombong dan kata-kata medit orang mungkin kita berikan maring awake dewek, mesti kita berikan itu kepada orang lain. Wong kok medit, wong kok sombong, maring wong liya sing dadi korban. Wong kok medit, wong kok sombong, wong liya sing dadi korban, Bu. Tapi ternyata kitab tasawuf orang bahas niku bukan medit, bukan sombong, tapi yang dibahas adalah napa? Arep diwai. Nggih, namanya tomak, arep diwai. Nomor dua bukan sombong tapi gila hormat. Karena dua-duanya ini ki manggo nang awake dhewek tapi dhewek ora kerasa. Contoh kayak miki, ana wong liwat unduk ora takon, ora babar blas, ora melengos-melengos, ora nyelingak-nyelingak. Kulo kan batin, iyalah monggo sombong amat. Kayak ke film Sidul Mandra. Sombong amat. Ya niku kan, sombong amat. Simbole kulo matur, sombong amat, monggo sombong teman ora gelem takon, batin kula. Oke, memang wong sing sombong ora gelem takon. Sedangkan kita ndak ngerti kae ora gelem nilingak panu gulune lara. Kan orang ngerti apa nunding kulo kan goleti duit sing tiba. Kan ndak ngerti kita. Mung kita karepe ditakoni jebule ora ditakoni sehingga ngarani wong kok sombong temen ora gelem takon. Jane arep-arep kula jenengan ditakoni jebule wong kae ora gelem takon. Sedangkan kita ndak ngerti bisa ora takon gara-gara apa ya ora ngerti. Amun pancen dhewek nyong isung ora keton.
Apa anu pancen mripate minus kan ndak ngerti kita. Apa main rabun dekat apa rabun dekat ndak paham kita. Atau memang lagi pusing mikiri apa-apa dan sebagainya ndak ngerti kita. Mung kita karepe ditakoni, jebule wong kae ora gelem takon ngarani wong kae sombong. Keinginan kita tidak dipenuhi oleh dia, kita ngarani sombong. Memang kae sing sombong, apa nyong sing arep-arep ditakoni jebule ora ditakoni. Memang wong kae sing sombong ora gelem takon, apa juga karena nyong arep-arep disapa jebule wong kae ora nyapa. Berarti yang dibahas bukan perkara sombong tapi gila hormat. Nek ora gila hormat berarti berpikir wong kae ora tetakonan apa ya, husnuzon saja. Ya mungkin lagi gulune cengeng arep nyelingak angel ya ki ya. Iya, dadi husnuzon. Kenapa? Kalau ndak gila hormat nek gila hormat karepe dihormati. Satu. Nomor dua, panen rambutan setengah dipangan dewek, loro setengah ditebasna, telung wit nyong ora diwai, padahal nyong jagung ngarepan mesti men karo diwai maksudnya men katon nglukuk-nglukuk sirahe ini kah ya. Pertanyaannya adalah nyong ora diwai wis kula ngarani wong kae wong medhi temen nyong ora duwe babar blas kaya niku. Memang wong kae sing ora gelem aweh, apa nyong sing ngarep-arep diwai jebule ora diwai. Ayo, memang wong kae sing mah pancen medhit, apa nyong juga jane arep-arep diwai jebule ora diwai sehingga ngomong kae medhit. Kabeh salah, mulane aja mung seneng nyala-nyala namong liya. Begitu Mariati. Milo kula jenengan niki sifate menungsa menung sok ora rumangsa, menungsa menus sing kakean dosa. Siji nggo patokan. Nomor dua adalah nek ana wong yang lakoni dosa tulung aja dipoyoki, nek ora kepengin tiru-tiru nglakoni. Wong nek senenge ngenyek dosane ngomong, biasanya wong niku melu-melu nglakoni. Iya. Niku mboten kata-kata situ tadi, itu kata-kata dawuhe Kanjeng Nabi, man ayara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Man ayara akhahu bidzambin, sapa wong sing ngenyek ngece menghina apa ya moyoki madani dosane wong niku lam yamut hatta ya'malahu, wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni dosa sing bobote pada. Mulane bukan urusan kita moyoki madani ngecek. Urusan kita adalah gelem deleng-elingna, ora gelem ya ditongak to ngakna kebagusane ulut tongakno muga-muga mati aja. Dongakna kebagusane ya Allah, muga-muga ndang pikantuk hidayah mergane ya kita bisa nemung donga ya donga. Wong ora bisa ngapa-ngapa delingna mbok tersinggung ya bisa donga mergane Gusti Allah esi arep mengijabahi doa kita selama kula jenengan nang situ dadi si gelem dongak-dongak na dulur tangga teparo. Gusti Allah si gelem tetulung karo kula jenengan selama kula jenengan si gelem tetulung karo kanca batir dulur tangga teparo. Kalimatnya pripun? Wallahu fi aunil abdi madzamal abdu fi auni akhihi. Gusti Allah asyarep kepengin tetulung karo kulon jenengan selama kulon jenengan si gelem tetulung karo sepada-pada makhluk Allah liyane. Gusti Allah si kepengin ngijabahi donga kulon jenengan selama kulon jenengan si gelem dongak-dongak nakan cabak tire dulur tangga tepa rone. Mulane kulon jenengan iki ya Allah ndonga sesarengan doa silahul mukmin. Doa adalah senjata. Ana barang sing ngalandhep ngungkuli pedang, ngungkuli apa ya, ngungkuli keris, ngungkuli apapun nang alam dunia wujude doa. Ketone nang lisan tapi landhepe nguniku jalur langit. Alhamdulillah. Niki semoga-moga ilmune manfaat barokah. Nadane sepira Mas? Supaya murid hasil berkah, ilmune manfaat kanggo ibadah. Kopine dadi gerak-gerak. Adem
Kira ada nih Mas? Supaya murid hasil berkah ilmu ni manfaat kanggo ibadah ojo murid iku solatab supaya dadi ulul albab ojo murid iku suul adab supaya dadi ulul albab. Juga jangan mudah mencerna kata-kata awal saja. Contohnya kayak ini, anten kata-kata begini. Sapa wonge sing mati dalam keadaan wetenge ana kopine nikut. Kayak gimana? Niku wonten kata-katane niku dari kalangan ulama. Sapa wonge sing mati tapi nang wetenge jana wujudeng kopi niku terbebas dari mugi-mugi, terbebas dari perkara siksa kubur. Pertanyaannya adalah kayak niki ulama-ulama dulu nggo nyanggam mripat ben tetap terjaga di malam hari le wiridan, le tahajud, le wiridan, le muji Allah niku nyangga ngantuke dengan cara ngombe kopi. Lah siki wong men remi be ngopi, Pak. Nggih. Musik wong main remi ya ngopi, main kertu ngopi apa ya ngopi. Ngapa ngopi? Mulane aja ditelan mentah ya. Bisa nih antan kata-kata niku ya mergane kopi niku dari kalangan ulama diunjuk diombe dalam rangka min kuat melek wiridan tangan dalu muji datang Allah mahabba wan cidalu wa minal laili fadajat bihi nafilatalak asa ayyam'adza gharubuka maqam mahmuda ing wan cidalu kulon jenengan bangun perlu napa nyebut asamane Allah ora ketang rong kecap ndonga rong rekangat salat alhamdulillah mulane ngopi. Ya Allah, rasanya apa Mas Zulin? Pahit. Kopi ya pahit. Bahasa Arabnya kopi itu apa? Kohwah, Mas Yai. Kohwah, kopi tentara kalau jenengan nanti teng angkringan apa teng nopo, Pak pesen kohwah. Kohwah panas, berarti apa naik panas? Kohwah jahanam. Kohwah jahanam ya Allah. Tidak Mas nadane nggih? Ya. Supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah ojo murid iku suul adab supaya dadi ulul albab aja murid iku suul adab supaya dadi ulul albab sifate murid ingkang bagus iku lima tingamal terus kang dihin iku husnudzane marang guru tingkah lakune kang dihin iku husnudzane marang guru tingkah lakune kang dihin iku husnudzane marang guru tingkah
sifate murid ingkang bagus iku lima tingamal terus kang dihin iku husnudzane marang guru tinggal lakune kang nyedihin iku husnudzane marang guru kang dihin iku husnudzane marang guru tinggal lakune kaping pindho tinggal lakoni perintah saking guru ikhlas mana kapindho ngelakoni perintah saking guru ikhlas mana selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat kaping telu tinggal cegahan saking guru awe pitutoran kaping telu tinggal cegahan saking guru awe pitutoran kaping papat hormat gurune kaping lima ndongaaken bagusane kaping papat hormat gurune kaping lima ndongaaken bagusane sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus akdihin iku husnudzane marang guru tinggal lakone kang iku husnudzane marang guru tinggal lakone kang iku husnudzane marang guru tinggal lakune marang guru tinggal lakune marang guru tingkah lakune. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi niki mugi-mugi mboten sepinten nang ilmune mugi-mugi manfaat Allahumma
benjang ingkang acara muludan benjang perkawis sifat-sifate Kanjeng Nabi wa sekados menapa gegandengan wekdal wonten cekem injang panggih malih nanten dusun napa Mas Kiai dalam Combra Combra kali anu nggih Buci Black nggih. Oh nggih masyaallah nika Mas Kiai hebat luar biasa nggih. Nggih mugi-mugi jenengan ngaji ya wajib tapi majang ngaji kewengan kok tangene jam 6:30. Ngaten? Lah nggih ngaji kewengan tangene jam 6:30 ning kepripun? Mila kabeh-kabeh wajib subuhan wajib yo ngaji yo wajib barokah tolabul ilmi niki sunah kul matur sunah mutlake Kanjeng Nabi adalah mulang dan diulang. Amin Allahumma. Katuran Mas MC memberikan waktunya Mbah Kiai kula ngalap berkah utawi tabarukan nggih Bu nggih kula tabarukan kula bocah bodho ngersanipun teng mriki setunggal ngalap berkah wonten sida dadi terutama dusun Glonggong nggih ya Allah semoga-moga berkah niki benjang mugi-mugi paringi kula sehat jenengan sami sehat nggih Bu saged silaturahmi malih wonten Combra nggih mugi-mugi paringi sehat sedaya nggih Bu nggih paringi sehat saged kumpul malih saged tolabul ilmi sesarengan amin Allahumma. Monggo waktan wa makanan sumangga katur waktu dan tempat kami persilakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula pangapunten kula pasaraken kalimat sami wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.